sing dendam karo kowe lho, kan. Nyapa lho? Kowe gandrung karo bojone, kat mau ki karo aku wis tenang aku. Aku srek aku. Lah napa? Gek dikekep yo gelem ki ngono ki. Heeh. Sapa? Gandrung apa lho? Gandrung toprak ning Taman Sari wingi. Nek gandrung ki toprak iku ora gur ning Taman Sari. Lah ngopo? Ning Sotigo Barat. Heeh ta. Bojone nesu. Bojone muring-muring ora. Aku srek tenan lek. Lah ngopo? Lah dirangkul yo gelem tenan kek ngono. Lah bojo iki lak lumrah to. Lah abrakan yo agoe nang gandrung iki mleh mesu ya. Abrakan kuwi penonton berarti. Penonton ki srek. Srek, muring ngamuk. Dirondap ae. Pengen aku dijunjungi brandal. Loprakan dadak ngono ki ngopo to? Lah iya, loprakan kok dadak nganggo demok-demok ngono ki napa to? Wong iya nek Cai Pak cai iki. Pak Rebo. Wo. Pak Rebo Pak. Rebo Pak Kemis. Jumat. Oh, Jumat. Jumat anggere batu Jumat tebate enak ya, Ru. Kok malah. Muni-muni. Iya. Di suwak saged, metok saged nggih. Nggih. Dunung metok. Metok no. Sekene bisa Oh
sampun kepareng sowan. Mang tulungi. Alah. Kumat. Lesri aku gendong Lesri. Gah. Nyerek-nyerek. Golek angkong ae Mas. Ya gadele usul. Wis aja ditulungi golek angkong ae lho. Wanita itu harus disayang. Golek angkong. Iya. Sayang. Heeh. Nih ndelok-ndelok situasi to. Jarene kancaku kono kae, wanita itu harus dirawat, harus disayang, ojo nganti dikeras, ojo nganti dikasar. Tenan yo. Ojo tukang gitar kono kae. Ya saiki ngene ae. Gandeng iki ya urung tak usum duit. Nek foto iki nganggo pliter sik. Heeh. Nganggo pliter sok nek wis entuk duit tak tukokke scan kere. Heeh. Filter. Nek foto nganggo filter sik. Heeh, sok nek wis usum duit. Nek wis usum duit nganggo skincare kok skincare iki lho. Skincare iki piye? Lah iya sing kulino nganggo skincare iki sapa? Nak wong wedok to? Lah iya sesuk nek wis usum duit tak tukokke skincare. Skincare. Re. Skincare. Zaman saiki iki wong wedok kudu perawatan. Saiki kan usume Pak apa kuwi Mama glowing papa kaya trenggiling kan usume. Ya, nggih mboten tak? Sing wedok senam, sing lanang glondong kan oke. Saiki usum pancen jenenge iki jeneng wong wedok iki perawatan to? Kudu dirawat to? Kudu dirawat. Ya sesuk nek dirawat sapa-sapa ya go gelem perawat. Usume zaman saiki kan Mama keren, papa rakopen ngono kuwi. Ning ya oke-oke ngono ki lho, Mas. Ya no jaman kelakone. Heeh, anggere sing wedok senam, sing lanang glondong mesake. Mriki nggih ngoten-ngoten niku, Pak, modele, Pak. Kira ya padha. Anggere wong wedok-wedok perkumpulan nganggo klambine padha. Jeneng ibu-ibu sosialita. Klambine padha, jilbabe padha, tase padha. Lho, bojone tukang bangunan. Lho, beramsake. Ya karepe karo bojone arep digawe padha ngono ku ndilah. Nek njaluk padha. Ya umume lek. Kowe pengen bojone ngen padha bojone Yusuryati to? Jili ya Dela. Oke iki jilek kok. Ora entuk jilek kancane. Oh, ora entuk to? Oh. Wis mengko tekan ngendi-endi. Togek baban. Nggih, matur sembah nuwun sawanipun diajeng niken ingkang sampun kepareng nyungga topine sepuh Raden Sangya Para Rawuh. Menawi saestu sinaosa sawanipun Widowati dereng kepareng Raden karo nek samangke tesih wonten ing pangandikan iki dereng kawiyos pramila kepareng nyurgungan panjenengan ing winanting pagormatan Bapak Kepala Desa Tegal Mulya. Sawetawis kepareng jumeneng saking Palenggan tumuju wonten Panyoroswara